Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekjo rahayu, paguyuban ingkang bahagia. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Limrah ingkang kaping 16. Naminipun gesang sesarengan bangun paguyuban komunitas menika boten gampil, menapa malih paguyuban komunitas sing bahagia. Awit jejering tiang karakter sifat lan sanes-sanesipun menika beraneka ragam lan yen dilimbang-limbang saben-saben kula panjenengan nggih manggihi tiang-tiang sing boten sae, nyuwun sewu tanda kutip jahat, sing tumindak sing sagete namung nuwuhake kejahatan wonten ing gesang sesarengan mbuh lumantar tetembungan, niat, pikiran menapa dene tindakan sing lajeng adamel gesang sesarengan boten sae, katentreman ya rusak. Wonten ing maneka wani papan sing cetha banget ya perang antar negara, perang antar kelompok tertentu. Ing Indonesia nggih tasih wonten, ing Papua umpaminipun. Saben saat, saben taun, saben dekade utawi generasi kados-kados antawisipun tiang sae lan tiang sing awon menika ora ana enteke. Kasaenan diupadi terus menerus ning ya kejahatan tetep wae ana. Bapak Ibu polisi, tentara menika lak penjaga keamanan lan temtu kemawon pemberantas kejahatan. Ning nggih tetep wonten mawon kejahatan. Lan yen kula panjenengan limbang-limbang ing diri kula panjenengan pribadi menika ya tetep ana sing jenenge kasaenan ning ya kejahatan. Kadang kala tanpa sadar awake dhewe ngetokake tetembungan sing jahat, duwe pikiran-pikiran utawa manah sing jahat. Kadang kala ya pengin tumindak sing jahat yen ngadepi perkawis-perkawis tertentu wonten ing gesang sesarengan. Nah, Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami lan para murid bilih gegambaran kratoning Allah menika kados tiang sing nyebar wiji sae. Ning rikala wiji menika tuwuh kok ujug-ujug ana wiji sanes sing boten sae sing melu tuwuh. Nah, lajeng kados pundi? Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 13 ayat 21 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus paring pasemon mangkene, kratoning swarga iku kaya dene wong kang nyebar wiji becik ing tegal, nanging kalane wong-wong padha turu mungsuhe teka nyebar alang-alang ing tengah gandum banjur lunga.
Bareng tandur wis tuwuh lan ngetokake woh, alang-alang konangan. Buruh-buruh nuli mara lan kandha marang sing duwe tegal. Bapak, menapa sanes wiji sae ingkang dipun sebar ing tegil? Alang-alang menika saking pundi? Wangsulane, genah kuwi pokaling mungsuh. Para buruh padha kandha, menapa sakmenika kepareng kula bedoli? Wangsulane, aja, mundhak gantume mengko katut kok bedol, kareben tukul bareng nganti tekan mangsane panen. Besok mangsane panen sing padha derep dak kandhanane, klumpukna dhisik alang-alange, bongkokana banjur obongen, nanging gantume unggahna ing lumbung. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika ingkang kula wacaaken menika ingkang cekak. Jangkepipun waosan Injil yen Bapak Ibu ngersakake maos kapetik saking Injil Matius bab 13 ayat 21 ngantos dumugi 23. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring gegambaran lumantar pasemon menggaing kratoning swarga ingkang niatipun nyebar wiji becik wonten ing tegal. Wiji becik menika temtu wijining kratoning swarga, sedaya sing sae, sedaya sing becik, sedaya sing laras kalian kersanipun Gusti. Tegalan menika ya donya utawa ya awake dhewe. Lajeng pranyata ana mungsuh sing uga nyebar wiji alang-alang ana ing tegalan sing padha, temtu lajeng campur kalian wiji becik. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring gegambaran kados pundi kratoning swarga menika kados tiyang sing nyebar wiji gandum wonten ing tegalan, ning wonten mengsahipun sing uga nyebar wiji alang-alang wonten ing tegalan sing sami, saengga wiji menika lajeng campur. Boten konangan nggih rikala nyebar, merga anggone nyebar ing wayah wengi utawa ing liya wektu, ora bareng-bareng. Anggenipun konangan menika rikala wiji sampun tuwuh lan mangsane ngetokke woh. Lagi konangan kok beda, ana wiji gandum ning kok ana alang-alang. Pas lagi tuwuh tasih cendhek mbok menawi boten saged dibedakake. Mergane ya padha-padha tanduran sukat kados pantun, pari, kalih alang-alang. Nek urung meratak le bedake ya angel banget. Nek ra kudu awas banget utawa premono banget angel le bedake. Saengga lajeng sing kagungan tegalan boten marengake para buruh menika bedoli alang-alange utawa matuni ndangir. Menika boten pareng ben tuwuh bareng nek is mangsane awoh lagi konangan. Iki sing gandum, iki sing alang-alang. Nah menika gegambaran kados pundi bangun utawi mujudake kratoning Allah dibarengi karo tantangan utawa pepalang sing ora gampang. Anggenipun bedakake, anggenipun mencegah rikala padha-padha tuwuh, padha-padha berkembang. Le bisa bedake nek wis metu wohe. Nah menika salah setunggal tetenger miterat kula kados pundi kula panjenengan sami anggenipun bangun kratoning Allah wonten ing paguyuban utawi komunitas sing begja rahayu kados pundi wohe. Nek wohe kuwi apik, wohe kuwi becik, kula panjenengan saged yakin yen menika kratoning swarga. Ning nek wohe kuwi elek, kula panjenengan nggih kedah yakin menika saking mengsah utawi setan. Woh sing sae lan becik kadangkala carane nggih perlu, kadangkala carane ya kudu dititeni.
aja ngasik migunakake cara-cara sing ora apik. Mila sing kagungan tegalan menika boten ngeparengake bedol. Mengko ndak kabeh kebedol utawa oyote alang-alang kuwi lak mbulet oyote gandum. Mengko ya piye-piye malah ngrusak gandume. Ben kabeh urip bareng. Menika tantangan sing ageng tumraping kula panjenengan kados pundi. Woh sing apik menika ya kudu diopeni, dituwuhake, dikembangake kanthi cara sing apik. Aja ngasik migunakake cara-cara sing ora becik. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.